Ganti enak kabel. Golek apa iki, Mas? Lewedang. Gur kopi tok iki. Kopi Mas, karo kerupuk mlempeng iki lho, Mas. Lah sedina kayane 300 ning warung kok gur kopi tok lentek piro? Lagi bojone loro iki, Mas. Lagi loro enteng. Lagi loro. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah piye. Pesen-pesen sego goreng to piye? Ampun. Wong madhem angin kok. Bapak kula kae goreng iki wisan. Oh iya. Tak intipe, guys. Intip, guys. Tutorial goreng nasi. Ini, Dek. Gawe apa ya, Mbak? Nasi goreng. Kok bumbune. Sudah. Nah, iki. Nah, di kanan sini. Iki sing abang-abang apa kuwi? Wortel. Kok dikek sego? Iya dong. Nasi goreng Mbak Sri, guys. Harganya berapa, Mbak? Wah, akeh men sapa sing mangan iki? Pitu, Mang. Bone adem padha lesu iki. Oke. Iya lho. Tukang kopi susah alih putih kan ya. Piye, Mamen? Bagus. Wis pirang cingkir mengke wedan? Alah, orang iku yo mbok ngene iki. Oh, so. Saya lebih sekali 30 ya lebih yo. Nah, pesanan kopi iki wis 30 barel, guys. Ngerti dhewe. 30 barel wisan. Ya, wis. Sak Indonesia wae. Piye Koko Rudi? Kopi santan, guys. Gurih. Gurih-gurinya. Kopi ndi, kopi ndi? Kopi ngantru. Mbak Sri. Mbak Sri. Kayak sing mojok ke bayar dhewe atau dibayari ya? Biasaan utang cah gitu kan. Angger ning kono njungok suwi meneng ora ngaleh-ngaleh nih ngenteni kancane bayari lagi dek ngono iki. Ado-ado kok padangan rene ngopi golek utangan, oke? Iya, yo bojone loro kok. Piye? Loro sak gelding. Sing stok sikil, sing stok nduwuran mbok tembung ngono. Alhamdulillah. Sego pecel. Kula loro tembungan. Ya betul Sego pecel jangan waloh. Nah, kula jenggote kandel ora wani. Ayo. Wah, ya ora aku lho sing muni ya. Abot, guys. Abot. Koko Rudi ya sing ngene Koko Rudi. Abot. Bajunya merah Koko Rudi. Ya? Iya. Sponsor. Sponsor. Nek gak oleh kaos sponsor ya gak kaosan ya, Gak ganti, guys. Gak ganti. Melas mentoko kok. Wong lanang lambine terima hadiah. Bojone penting lambine anyar. Lah sing penting kan brewok. Biar Pak Sepur mini bene. Brewoke kaya ngono, bringose kaya ngono. Skincare, guys. Ndahne terminale. Saking mahal. Sekini apa lah, Bos? Skin kuwi anu, guys. Apa? Lah wis Koko Rudi wis kacau. Ya wis kok. Sesuk neh.